Wa auhayna ila Musa an asri bi ibadi innakum muttaba'un. Fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin. Inna haula'i la syirzimatun qalilun. Wa innahum lana laghaizuna wa inna la jami'un hadirun. Wa auhayna lan paring wahyu ingsun, paring kita ingsun ila Musa maring Musa. Ba'da sini nasa usai pirang-pirang tahun urip teng Mesir, aqamaha. Jumeneng sapa Musa ing Mesir utawa aqamaha jumeneng sapa Musa ing Sinin utawa ing Mesir benagum antarane Bani Israil lan kaum Kipti yatuhum bi ayatillah. Ajak-ajak sapa Musa ing kaum Kipti, kaum Fir'aun Kiptiyan bi ayatillah lan pira-pira ayat Allah ilal haqqi maring hak ngakoni Allah. Falam yazidu mongko ora tambah sapa kaum Fir'aun illa utuwan kecuali dadi duraka, dadi gedua, dadi duraka utuwan. Allah paring wahyu ning Musa an asri fi ibadi. An ing sedene kelakuan asri mbok ya mlaku dalu sira. Asri mlaku dalu sira fi ibadi lan go pira-pira kawula ingsun Bani Israil dikse Bani Israil. Wa fi qira'atin bi kasrin nun wa wasbi hamzati asri. Wa auhayna ila Musa anisri, bukan an asri tapi anisri. Min sara sangka lafaz sara, yaiku lughatun tegese siji lughat min asra sangi asra. Asir tegese lumako sira bihim kelawan Bani Israil lan ing dalem wektu bengi ilal bahri maring laut. Yang saniki darani laut merah. Innakum muttaqun. Saat temui sira kabeh mutabauna bakal den kejar sira kabeh. Ya tabiu tegese bakal ngejar kum ing sira kabeh sapa Firaun wa junudu lan pasukane Firaun. Faya dijuna mongko padha masuk sapa Firaun wa qaum al-bahr waraakum ana ing sak ngisore sira kabeh utawa sak gurine sira kabeh al-bahr ing segara. Fa anjaku mongko nyelametna sapa wa kum ing sira kabeh wa akhraqahum lan nenggelamna sapa wa kum ing Firaun wa qaumahum. Fa salam kongkon sapa Firaun khina ukhbiro nalikane den kabari sapa Firaun bisarihim kelaman lumakune Bani Israil fil madaini ing dalem pira-pira kota kila den ucapno kana ana iku lagu iku fa arsala Firaun fil madaini hashirin kana ana iku lagu kedhi Firaun ku alf madinah den apa 1000 kota wasna asyara lan rolas apane alfa qaryatin. Jadi dia ini membawai 1000 kota berarti 22.000 sitar. Hasyirina hale wong sing ngumpulna kabeh jami'ina sing ngumpulna kabeh al-jasa ing pasukan. Qailan hale wong sing ngucap inna haula ila syirdimat. Inna haula sak temene mengkono-mengkono kabeh. Ya kabeh balane Musa ni la syirdimat ning kene kelompok taifatun ning kelompok qalilun akang sithik. Ila den ucapno kanu ana sapa balane Nabi Musa wis sitami ati alfin sajane ya kata 600.000 wasabina alfan 70.000. Wa muqaddimatu jaisihi sabumi ati alfin. Sekitar 700.000. Tapi faqala lagu mongko nganggep sepele sapa Firaun to nganggep sithik sapa Firaun rum ing kaum Musa. Binadari lan ningali ila kasrati jaisi maring akiye pasukane Firaun. Wa innahum lan sak temene Musa wa qaumahu lana maring kita wa innahum wa inna Bani Israil lana maring kita la kok iduna yektine bikin emosi kabeh, bikin muring-muring kabeh. Wong-wong kelakuane iku ndadekno aku emosi jere Firaun. Fa inuna tegese nglakoni kabeh mak ing perkara. Ya ghizuna kang iso nambahi emosi apa mana ing kita. Wa inna lan sak temene kita la jami'un yektine kelompok hadiruna kang napa waspada kabeh mutaiduna tegese siap-siap kabeh fikir atin hadiruna tegese wong sing waspada kabeh mustaiduna tur persediaan kabeh maksudnya on time berpikir nglawan Musa qala dawuh sapa wa taala fa akhrajnahu min jannati wa fa akhrajna mung kangetono ingsun gum ing Firaun wa qaumahu min Misra sanging Mesir liyal haku supaya nyusul sapa Firaun wa qaumuhu Musa ing Musa wa qaumahu lan kaum Musa min jannatin sanging pira-pira perkebunan utawa pira-pira tanaman sing apik basatina dikse pira-pira perkebunan kanat kang ana basatin ala jani bayina iki ing atase sisi lorone Nil utawa dua sisine sungai Nil wa uyunan pira-pira mata air anhare dikse pira-pira sungai jariatin kang mini fituri ing dalem pira-pira omah minanaili sanging
Wa kunusinan pira-pira dunya amalin tegese dunya yotin kang ketok mladhapi sanging mas wa fidati lan seloko. Wa sumiyat lan jenarane apa amalu fir'aun darani kunuzan ing pira-pira kunus. Ing dunya simpenan mergo li annahu kan sak temne fir'aun ulam yu'ti kurang iki sapa fir'aun hak apa ing hak Allah taala min sanging mal. Wa maqamen nang tempat karimen kang terhormat masjidin tegese panggonan hasanin kang bagus. Lil umaroi kedhe pira-pira pemimpin wal wuzara pira-pira menteri. Fir'aun mulai tenan mas di kopong menteri yahufuhu ngliputi utawa napa cara wong Jawa niku apa jenenge ngelilingi ing Fir'aun sapa atba'u. Pira-pira pengikut Fir'aun. Fir'aun mulai tenan. Kadalika kamu kono kabeh ikhrajina tegese oleh ngusir ingsun kama wasna kala nyifati kita. Kadalik wa urusna halang marisna ingsun ha ing jannat sak kabeh uyun sak terse semua fasilitas Fir'aun tak milikno tak warisno Bani Israil ing Bani Israil. Manane ini kuwi kula bali matur napa turunane Nabi Yakub. Ba'da ikrati Fir'aun sause tenggelame Fir'aun wa qaumihi lan kaum Fir'aun. Fasba'uhum mongko nututi sapa Fir'aun wa qaumuhum ing Musa wa qaumi lahikuhum. Tegese nyusuli sapa Fir'aun lan sabalane hum ing Musa sabalane. Soale rujuk wis angger sing ngejar ya Fir'aun sabalane dikejar Musa. Wa aku walik-walik. Wa ad-dhamir fi dhamir wa malam ya fi dhamir fa laysa lahu nabu. Dhamir wa dhamir ning ati ora duwe ati ora duwe napa. Kula gadah sanad saking guru-guru kula, terus Mbah Mun niku murid Mbah Karim Lirboyo berdiri pondok Lirboyo. Enak maknani iku gua utawi mengkono iku lagu gedhe mengkono. Kowe ra gelem. Ya sangger wae ya te mengkono iku lagu gedhe mengkono wae kowe mengkono. Lah murid sing alim-alim kados Mbah Mun nak pun alim saking abahe ning sareng. Karepe do gremeng. Mergo mendomer men mengkono. Wa te mengkono lagu gedhe mengkono cek lumayan. Nah kiai fikih senane mazkur gak ora rujuk bahwa te mazkur sampai darani kiai napa mazkur terus termasuk kramate Bakarim Bakarim nang ngaji wis ngoten iki tapi muridnya alim-alim padahal ya nang ngaji mengkono dadi mengkono sesere terus kada kiai jadab wis repot. Aman tak rujuk nang mengkono tambah ra paham. Mungkin rujukno jelas ora paham malah mengkono malah ra paham. Jadi alasannya iku domir fit domir. Jadi domir iku domir ning ati sing ora ora domir. Hati-hati. Pancen santos saniki dadi masalah. Kula sebagai peneliti kitab niku pancen domir iku kasus mulai dhisik sampai kiamat. Ya, mereka torikoh, ya ada sing torikoh domir. Mereka wong bisa nyebut Allah, itu ya ada meliteni. Mereka lafad, wong kok wani nyebut. Jadi ada torikoh, nyebut Allah rawani, tapi wani dan nyebut domir. Nah, alasannya fa'usyribat makna domiri syani. Terus nyebut Allah rakuat, kuatnya nyebut domir syani. Mana ada torikoh sing hu, itu mereka fa'alam annahu la ilaha illallah. La dene ratok la ilaha illallah. Jenenge tarekah domir napa? San. Iki jarine paling dhuwur dan ana tarekah wiridan tuwan ter hu. Lah sing ora paham iku malah protes. Aku opo. Ayo wis kelas berat nek dadi. Pancen pangeran yo seni. Ora ana lafaz tauhid disebut kecuali di mukadimah domir syani. Sing paling populer teng wiridan la ilaha illallah kan fa'lam annahu ya domir syani. Saiki surat qul huwa asik kan qul huwa. Utai Allah iku ya huwa ya Allah. Terus huwa sing isine Allah ditafsiri Allahus somad. Dadi nak kowe muni Allah somad tok ora ngifati lam yalid wa lam yulad. Kemudian lam yalid walam yulad ternyifati walam yakul lahu kufuwan ahad. Tapi nak domir itu domir sing ditafsiri kabeh jumlah sause domir. Jadi kena muni hu malah wis lebokno Allahus somad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Lan ana toriko ndake terus oleh muni hu mergo mlebu kabeh ora ngene apa mlebu kabeh. Jadi kena nyifati Allahus somad tak nyifati lam yalid walam yulad. Jadi sakire hu
Suwe-suwe murid-muridnya serafah masalah usulnya aku sing melok toreko ngomong sing utange akeh ngene iki. Ora karu-karuan. Ora toreko tok maksud sing ngaji ngene iki bareng. Manjen ngaji itu bagian dari hiburan sakjane. Ya tapi ya apik. Kono malaikat sing drengani ngaji kados ngaten iki Allah tersinggung terus wonten majlisul ilmi. Sanad saya sampai Rasulullah itu majlisul ilmi itu majlisul halal wal haram. Majelis yang di situ membicarakan hukumnya Allah halal haram. Tapi kalau majelis ilmu cara tarekat kan sanatnya kan wiridan tok. Kalau sanatnya ahli ilmi kayak saya ini majlisul ilmi ya majelis yang membicarakan halal haram. Jadi batas kulon, bakas kolak, bakas idam macam-macam. Walhasil Allah niku ngendikan majelis itu yang saya banggakan di langit dawuh pangeran. Kok malaikat niku ya ana ramutune. Malaikat ditakoki pangeran, cara kowe wong paling top iso apa makhlukku paling top. Nggih kula Gusti kita karena kita ini malaikat. Isya hidunaka kita bersaksi melihat engkau. Hebatnya ning terus jare pangeran, ya wajar ae kowe hormat mbek aku wong napa? Kowe roh aku. Kowe iman mbek aku ya wajar kowe ning pinggirku. Aneh ya menungso. Wong ora roh aku kok iman mbek aku. Wong ora roh aku kok njaluk aku. Iku tok tenan. Aku ya adune wong roh aku terus wedi wong pancen roh. Lane kira usah kepen muka syafa, paham nggih? Mergo ora roh iku dadi luwih hebat. No, dari ke kudu bangga, roh iku kudu bangga. Sama tak kok. Lah mereka kumpul-kumpul njaluk apa nyuwun swarga Gusti. Roh swarga iki do boten roh le wong kok hebate ngono ora roh kok percaya. Wong malaikat wis kalah terus. Mulane saiki malaikat mbek manusa hebat iki. Hebat manusa. Mergo malaikat imani dianggap normal mergo roh swarga. Tapi manusa ora roh swarga neraka. Iman percaya nek ana. Lah masalahe ora ana tapi ra iso mlebu iku perkara. Mulane yo iso ben mlebu barang iki. Ya jodolan mlebu tenan. Paham ya terus ana tarekah demirsaan mergo nak demirsaan tarife demirsaan iki ngaten cara nahwu cara kabeh ilmu lah. Ad-dhamir al-mufassar bi jumlatin ba'dahu. Dadi dhamir sing penjelasannya setelah jumlah apa dengan jumlah setelahnya. Jadi misalnya kul ngucap sira Muhammad dua utawi sa'an. Ya sesuk dua iku apa isine? Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Jadi fa'lam annahu iku sapa la ilaha illallah. Nah terus artinya domir saat ini kandungan maknanya lebih padat ketimbang nyebut Allahus samad lam yalid wa lam yulad. Terus akhirnya ana tarekah domir napa sa'an hahu ini. Mane jare Syaikhul Qadir Jilani iku lafaz Allah lafaz paling unik mergo diprotol alife. Lafaz Allah sampean protol alife nak sampean dibayangno harokatan wong Arab ora ono harokat. Allah ora usah harokat. Protol alife ning arep ra dadi lillah. Protol meneh lamir ra dadi lahu. Paham ya? Nah iya tulisan Arab ya. Allah kan pertama alif lam ha. Mulane diarani lamdul jalalah. Sampeyan protol alife dadi napa? Lillah. Protol lame malih lahu, protol lame meneh hu. Jadi bolak-balik ini hu, terus akhirnya hu ini. Ya gue oleh nggak tahu kalau nak sarap, tapi sukses ngaji wae, soalnya. Nah kulo ya oleh wae kulo roh. Tapi kulo ora oleh nggak tahu reko, gue tenang sel. Malah repot kabeh nek ana sing mulang halal haram kabeh mulang apa? Mulang apa? Mohon kulo tak terus critane Nabi Musa. Saat dunia itu termasuk saat ini tengah Amerika itu wonten miniatur kapal Nabi Nuh. Miniatur kapal sinten Nabi Nuh itu damel 300 meter. Ini semacam-macam lah dengan sekian versi yang ada di Taurat di Injil. Begitu juga bayangan kaum Sodom. Semacam-macam. Intinya itu di dunia ini meskipun ada Amerika, ada PBB macam-macam, orang itu tidak bisa meninggalkan diskusi agama. Jadi sampai kiamat, iku wong tetap sing diperbandingkan Nabi Muhammad ambek Nabi sinten Musa, ambek Nabi Isa. Karena tren dunia meskipun sekuler liberal, tetap figur utama itu para nabi. Mulane ngendikane Irsyadus Sari,
sing nyarai kitab Bukhari. At-ta'til akbahu minasyirki. Orang komunis itu lebih buruk ketimbang orang musyrik. Iki rumono fatwa aku. Orang musyrik atau orang Yahudi itu lebih baik ketimbang wong komunis. Mergo figur Nabi senajan to rondok nyerempet salah. Piye-piye wong Yahudi itu figurnya sama. Orang Nasrani juga nopo sama. Sehingga kompetisi agama itu mungkin. Taruh saja misalnya Nabi yang Yahudi nganggap Nabi Musa itu hebat. Kita dari Nabi Musa hebat. Mulai ono sentimen adalah wong Yahudi darani Musa afdhalu min Muhammad. Iku mulai mari jotos-jotosan bang ya. Tapi kan ada titik sama Musa hebat. Cuma mulai perkara dan wong Yahudi darani Musa hebat, wong Islam darani Musa hebat. Mulai perkara apa? Wong Yahudi meyakini Musa afdhalu min Muhammad. Musa itu lebih afdhal dibanding apa? Muhammad. Wong Islam darani Nabi Isa hebat, wong Nasrani darani hebat. Artinya ada titik sama, cuma hebat wong Nasrani kebablasan darani rontok anak pangeran. Paham ya? Wong Islam darani Nabi. Sehingga menurut penelitian sampai kiamat pun Islam itu bisa berkembang di Eropa. Teng Inggris itu Muslim gak ada, teng Paris gak ada, teng Belgia gak ada, teng Amerika gak ada. Tapi Islam tertua niku sahabat itu moro Cina. Cina nganti saat ini Islam itu tidak signifikan. Padahal penyebaran Islam di Cina zaman itu sahabat. Mereka nopo Cina itu komunis. Angel adol Islam dengan komunis. Ditawani Musa ora kenal. Tawani Nabi Muhammad ora kenal. Pengiran sing di dunia itu. Nak nawani Nasrani jek gampang. Corong Nasrani promosi ku agama paling ruwet ku Islam. Wes kiai wes soleh ben Gus warga jek disolati jenazah, kurang marem ditahlili. Jek ditangisi kuatir suul khotimah. Pada ana promosine agama Nasrani, sing paling fasik sudah tenang bersama Bapak di surga. Ora usah didongakno, ora usah ditahlili, langsung. Lha cara curang-curangan iki enak melok Kristen to. Swargane jaminan melok bapake. Wong Islam paling soleh nak mati jadi dongakno, jadi salati. Ngenyak bisa nang dongakno. Kiai lah oleh ndonga. Mulane kula mau sampeyan mati disolati rugen mesti ngenyak. Mergo nak nyolati terus Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsani wa in kana musian fatajawaz. Kan ngenyak. Gusti niki nak saya dengan tambahi kesayangan nak elek. Dadi dekne dhewe mamang mbek gurune kabeh ta elek. Ora kurang ajar. Bocah kriting elek dongan. Wes ngono jadi tahlili sebagian umat Islam percaya tahlil. Bariku jadi tangisi kuatir nasuul. Modal wis kiai wis ulama. Wong Kristen paling kedua angger mati sudah tenang bersama Bapak. Penak. Pol kok penak. Tapi masalah itu kan artinya tetap nyebut swarga, nyebut Allah, meskipun mereka muni Allah, pokoknya nyebut. Artinya kalau titik diskusi, figur-figurnya itu sama. Bayangkan nak wong komun. Iki eling-eling. Mulane Islam iso berkembang teng Amerika. Kula nu diceritani ulama-ulama. Riyen Syekh Kabani teng Yusuf niku di Pulau Soro yang Amerika. Niku riyen tesih nyuwun ijazah Sayyid Muhammad bin Alawi ta Mekah. Syekh Kamil. Sakniki niku ndamel toriko Naksabandiyah teng Yusuf niku ribuan. Niku wiridan juga teng Yusuf. Iki untuk kono wiridan toriko napa? Naksabandiyah gak kondang dari. Lha iku tiap Ramadan dibuka oleh Barack Obama. Era Bush mau sering diundang. Kalau Amerika kerusuhan bicara bukan Bush Obama. Gak keramat. Ini semua perlu pengeran Andersan. Uni Soviet runtuh saat ini jadi Uzbek macam-macam. Saat ini kita Inggris, dia orang Islam itu imigran. Saya ini sing buat Manchester City orang Islam. Dia orang sholat ya, mau pemain sholat ya. Saat ini dia orang masjid. Bisa urukan muadzin yang kau paham. Saat ini Manchester City itu wonten masjid. Musim duit Sulaiman Al-Fahri. Tapi Islam tidak bisa berkembang di Cina. Kalau gak ada konco dolan teng Cina nangis tenang. Padahal Islam di Cina itu tua sekali. Wonten mau provinsi King nopo-nopo niku wonten Muslim tapi minoritas. Karena komunis. Angel nerangno
Islam temuti wong kok. Wong Allah gak wibawa. Pemenang terima nabi. Amlali sing disebut alif lam mim ghulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayahlikun fi bid'in wa sinin billahi amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'min. Sekele-kele. Lane kanca-kanca sing sibuk ora politik dunia iku durung. Meskipun orang tenan tapi gitu. Terus riyen zaman Nabi teng Mekah niku minoritas. Eling-eling Nabi teng Mekah napa? Minoritas. Kekuatan besar dunia itu Persia sama napa? Romawi. Romawi niku Kristen, Nasrani. Yo Kristen salah, ora Kristen bener, yo Kristen tenan, Kristen salah, Nasrani. Persia itu Majusi. Majusi itu semacam komunis. Nabi Muhammad memaklumatkan diri bahwa beliau punya kitab samawi, ini ku Al-Quranul Karim. Walhasil Nabi Muhammad dicap termasuk ahli kitab. Orang yang percaya anane kitab sangka napa langit. Rumakno tenan. Bareng Romawi mbek Persia perang menang Persia. Menang Persia. Persia sakniki daerah Iran. Bareng menang Persia tiang-tiang kafir jahiliyah ngenyek Muhammad, ya Muhammad delok balamu kalah. Dadi nek darani Nasrani iku balamu kalah. Padahal Nabi Nasrani ora cocok, wong Nasrani Trinitas, Nabi tahu tauhid. Tapi istilahnya pas iku delok mat balam kalah. Wah, Kanjeng Nabi susah pol. Mergo Romawi kalah ben apa? Persia. Barang susah Nabi Muhammad didhawuhi malaikat Jibril, sok mben iku mat fi bid'i sinin. Dadi hulibatir rum wong Rom iku kalah fi napa hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sahih. Walhasil dikandani pangeran nak soben Romawi ku menang fi bid'i napa sinin. Kira-kira iku dia tahunan. Lari yang totoan iku oleh. Ane kadang nganti saiki santai-santai ana sing tombo SDSB, Bang. Riyen Abu Bakar ya nate totoan. Mulane nak wong alim wis meneng ae nang totoan. Wis muni haram tapi meneng ae. Wong kula nek kanca santri riyen mondok perkarane dene tombo SDSB menang terus diusir bapak. Bareng ya anak kiai, tapi baru kayak diusir terus mondok dek mergo duwe entek sing kono kok SDS. Lah kula nate ditakoki ya rodok santri ya tau ngaji. Kerja ning Malaysia melarat terus tombok togel. Lah syaratnya ning kono nak tombok kudu ngaku non muslim. Malah seru dene darurat tombok. Gantuk. Sing ditakokno kula getune sitok, Gus. Syaraté tuku judi ning Malaysia kudu ngaku non muslim niku kula pun murtad dereng. Saiki ame nangis men takok aku ngono. Lah kowe pas iku piye to? Kuping topo iku syaraté kudu ngaku. Hukumnya piye, Gus? Aku kiai ora usah ngukumi kok ngenteni pangeran kok nek ning kowe mlebu neraka berarti ya kowe non muslim. Iku wilayahe pangeran, iku ora wilayah kuwi wilayah wong. Walhasil Abu Bakar itu totoan mbek tiyang kafir. Saya pastikan segamane totoane anggap ae 50 unta. Mbok 100 unta sege 100 sak sing bulat 100 unta. Engko wong Romawi menang sakwise 6 tahun. Abu Bakar matur kanjeng Nabi bareng dinten 6 tahun wong Romawi urung menang. Abu Bakar kudune kan bayar unta 100, matur kanjeng Nabi. Ya Rasulullah sebuti ini mun pelontasi kebetulan menang. Kowe totoan pirang tahun 6 tahun. Keliru kowe. Zid fil ajal wa zid fil qimar. Wis totoan tingkatno ajale ditambah. Abu Bakar marani. Wis gak sida 100 unta, totoane 200 unta. Tapi aja 6 tahun, 8 tahun tak sangat. Pokoke diudakno napa? Jare wong kafir oke, gak masalah. Diudakno. Nah, kelirune Abu Bakar iku natekno bid'un iku permanen 6 padahal bid'un iku angka antara 3 sampai 9. Nah, mulane ana wong kok sithik-sithik muni sunah Rasul kuwi pangerane senengane nggih tebak-tebakan. Nek muni 6 ayo kenek ta muni 9 lek muni fi bid'i sini kisaran bid'un iku kisaran. Itu kalau kayak sudah di Nabi model LSM nggak jelas Gusti ngendikan kok kisaran. Tapi pangeran ngono, pangeran seneng nggih tebak-tebakan fi bid'i sini. Kisaran ya kisaran. Walhasil akhirnya Abu Bakar menang totoan. Zaman itu totoan dereng haram. Duit ini terus digunakan ora roh. Coba takok nombok terus no terus. Akhirnya menang terus. Biasa coba takok. Mulane ulama sing alim-alim kados Basim Asari bahwa hafaz tuwa.
Nak kon kancanan wong Nasrani ambek wong Yahudi ku luwih seneng timbang kancanan wong PKI. Mulane kira iso berharap ulama sing alim luwih ngepro Cina tinimbang Amerika iku ora iso. Mereka ndak tahu politik. Kowe ora iso mungso ulama dihitung-hitungan politik. Geopolitik sekarang Cina lebih kuat ekonominya ngene-ngene timbang ora iso ulama itu perhitungane piye-piye ahli kitab luwih lumayan tinimbang komunis. Saiki delok cloning di Amerika itu dilarang oleh lembaga resmi. Apalagi cloning manusia. Kondom didaur ulang dilarang. Tapi ning Cina kondom biasa didaur ulang. Mergo ora ono najis, ora ono Yesus, ora ono pangeran, gak ono sing diwedeni. Bahkan tinja itu di Cina itu diolah jadi makanan, enggak ada beban, enggak ada agama. Wong Kristen cek wedi Yesus. Wong Nasrani cek wedi Nabi Musa. Lah wong komunis wedi sapa? Coba sekarang kondom diolah jadi aksesoris perempuan itu di Cina apa di Amerika? Di Cina. Karena enggak ada agama. Mulane dari Fathul Bari, kalau Quran mengkritik Yahudi dan Nasrani, itu bukan berarti tidak mengkritik komunis. Karena at-ta'til akbahu minasyirki, menghilangkan semua itu tetap lebih buruk ketimbang syirik. Piye-piye wong Kristen darani pangeran telu, kan tetap ana Allah. Cara mbok takoki, lah jagone sapa antarane telu? Tetep muni Allah. Tuhan Bapa, Tuhan Anak, dan Yesus takoki, jagone sapa paling kondang? Kira-kira jawab sapa? Allah. Lah nek wong komunis kalem nyebut apa wae wis ra ditampa kan? Luwe angel kemana nerang wong komunis itu luwe. Lha iku sirine kenapa agama ora iso berkembang ning Cina padahal Islam lebih tua sekali Islam ke Cina. Zaman sinten? Sahabat. Mulane kan Nabi susah Romawi sa. Terus wa yauma idzi yafrahul mu'minun nak Romawi wis menang, ngalahno Persia. Iku wong mukmin iku seneng. Jadi kalau suwon kanca-kanca sing ngaji itu mriki kudu siap ngaji ngene aja bapak zuhud kepengin ngaji mau krungu nak istighfar mung swarga. Wong nak seneng Quran kudu seneng sing dibahas Quran. Iku jenenge seneng Quran. Ngaji kok pilah-pilah, bakasan iki ra cocok biasa ngono wong Islam. Mulane kula niku ora cocok. Ngono tiap ngaji kok mau dalil ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Ngono terus. Lha iku Jibril ra tersinggung. Rumangsaku aku nuruh 30 juz kok karek ayat. Mulane kula nek tiyang tangan tunu pede. Lah kok ada bantah dina bakas tolak idah iku bahasane Quran. Lah kowe malah bakas ayat separuh bisa. Ala bi zikrillah iku separuh. Ora oleh ambek sing dibahas Quran yo kowe kudu gelem bahas, paham ra paham. Ngaji jalalan iki pokoke urut. Piye-piye iku bahasane Quran. Saiki ketok bener Quran. Negara sing basise Kristen itu mungkin Islam. Jerman yang muslim banyak. Di Inggris banyak. Di Amerika banyak. Mulai sing wong kanggo sampe ora kanggo, mulai Mike Tyson sampai macam-macam. Di Italia banyak. Pemain bal pinten mawon muslim. Mulai Zainuddin Zidane dari Zinedine apa? Zidane mulai Benzema kuat. Apa contoh sing ireng Yahya Toure wah paling semua ireng sampai sing ganteng sampai kuat. Karena enggak asing komunitas muslim di ahli kitab itu enggak asing. Tapi kalau kita dengar pemain Cina muslim kangelan. Kangelan. Sebab itu susah Kanjeng Nabi nak sing nguasai dunia niku tiyang Persia, senenge sing nguasai Romawi. Lah saiki wong-wong udah rapati iso ngaji. Ya kok dukung Amerika ki opo Amerika negara kafir. Lah ngaji ku ge apa? Sing dukung Amerika ku ya sapa? Maksudnya wong Islam ora bakal seneng Amerika, tapi nak bandingane komunis iku cara teori ulama luwih mihak. Napa non napa komo? Oh. Orang kok benerno kafire mboten yo ora bakal to wong Islam kok benerno kafire wong napa? Kafir. Tapi ono lumayane. Terus ketika Mbah Hasyim niku nyuwun istikharah kalian wonten santri sing dikekek istikharah. Indonesia itu merdekane kapan? Lala teng istikharah niku dijawab angge ayat iku wau. Nggih, alif lam mim napa khulifatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sahilun fi fitisinin lillahil amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'minun. Pas Romawi menang meneh ngalahno Persia wong mukmin seneng. Akhirnya antar ulama iki takok, istikharah iku maknane piye? Pokoke maknane ngene, Mbah.
Romawi ku ngalahno Persia, wong Islam ra melok ngalahno, wong isih lemah ning Mekah, tapi melok seneng. Jengben Indonesia nggih ngoten. Diserang Jepang, wong Islam ra melok, wong Indonesia ra melok menangno tapi melok seneng. Sendelala kersane pangeran. Sekutu ngebom Hiroshima mbek Nagasaki. Walhasil Jepang akhirnya mulai. Jepang mulai ora krana kalah ambek Indonesia, krana negarane napa dibom. Lha iku padha mbek sing dialami Kanjeng Nabi, wong Romawi menang ngalahno Persia sing melok seneng wong Islam. Akhirnya wong kafir-kafir jahiliyah masuk Islam gara-gara pikirane ternyata wong sing dipandu langit itu luwih menangan timbang sing tanpa dipandu langit. Nah, ini pentingnya kesimpulannya. Artinya anak wong Nasrani piye-piye kan ana kitabe. Ana kitab suci ini rupa-rupane Injil. Ternyata wong sing dipandu kitab luwih menang tinimbang sing ra dipandu kitab. Wah, anak ngono Muhammad di masa depan piye-piye Muhammad duwe kitab. Akhirnya wong kafir akeh sing masuk Islam. Ayat disebut wa yauma idzi yafrahul mu'min. Jadi kudu ro tema-tema. Oh, jaman bakas semua Amerika disenengi Inggris. Iki ra perkara Amerika, ulama iku ora Amerika ora Inggris, ro iku ngono iku ahli kita. Mulane wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Wong nak debat mbek wong komunis oleh keren, tapi nak debat ambek ahli kitab kon rondo ahsan. Perkarane ana bener ya ora bener kabeh tapi ana bener. Ya mulane kanjeng Nabi dawuh la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Kowe aja muni yo ya aja muni. Oh. Kena muni yo kadang Taurate wis dirubah, Injile wis dirubah. Tapi nak kowe muni ora terus misalnya mereka percaya swarga kowe percaya. Mereka percaya anane Allah kowe percaya. Mereka nakohno Musa kowe ya nakohno Musa. Mulane dawuh Nabi Yesus wa la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Dadi ngadepi ahli kitab ya aja muni ya aja muni ora. Anak bahasane kok ora apa wala tujadilu ahlal kitab illa billati ya ahsan. Paham ya dadi kudu. Mulane tema-tema ini sama. Kalau delok Nabi Musa kok tenggene putih teng Palestina dihormati. Nabi Ibrahim dihormati, mboten dihormati biasa saja misalnya Nabi Ibrahim makome teng RRC. Perasaan yang Yahudi Nabi Ibrahim itu bapak kita harus kita hormati. Mulane Nabi Ibrahim ning Israel, ning Hebron dihormati. Ya dijogo buat tentara Israel iki ya mbahku. Jajal misalnya didapat ning Cina. Nabi ku apa? Wong kula nate jagungan non muslim. Ketika musodek aku nabi, menurut anda musodek aku nabi gimana? Susahnya apa toh Pak? Yang aku nabi ya biar, yang enggak susahnya apa? Jajal kayak ngomong orang Kristen, harus dibunuh itu nabi itu Isa, jarang Yahudi harus dibunuh nabi itu Musa, jarang Islam Nabi Muhammad itu terakhir nabi, jadi nggak mungkin ada nabi lain. Takono wong komunis, susahnya apa? Karena ndak duwe tema, gak duwe. Lah saiki wong Islam kudu bodho, ngaji ngene iki gak gelem. Padahal itu disebut Quran, ya hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi fiti sinina lillahil amru min qablu wa min ba'du wa yauma idzi yafrahul mu'min. Mane nek Amerika cek nguasai dunya Inggris, wong Islam iki ana senenge, ora seneng lho, ana senenge. Piye-piye ahli kita. Jadi cara Paus apa nyelesaikno masalah ke Vatikan, ora gak ngundang Gus Dur ya ora lega. Gak ngundang Hasyim Muzadi kan biasa mereka ketemu antar lintas beragama. Mereka sama-sama sepakat melindungi komunitas umat beragama. Jajal misalnya komunis berundang. Terus dia ini gua apa nyelamat nopo? Masjid ora tertarik, gereja ora tertarik, Allah lho ora tertarik. Allah sing pangeran lho ora tertarik. Piye gitu sih? Lah saiki kadang nyuwun sewu Islam-Islam sing saiki gara-gara lebih cinta LSM anti kemapanan, kepengin poros dunia ku rubah. Kepingin sekali-kali Cina sing kuasa itu innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini ora duwe perhitungan ulama. Sama rasa nyimpul berarti Gus Bak pro Amerika goblok meneh kesimpulan kok ngono. Ulama ora ro Amerika, ora ro Inggris, ro perbanding ahli kitab bebek ora ahli kitab. Lah misale mbok bantah ahli kitab saiki kitab wis do dirubah. Sak dirubah-rubahe tetep ana pangeran Allah, ya ana swarga, ana neraka. Nggih mboten? Nggih mboten? Sing dirubah ya dirubah kita engkar. Wong Quran dhewe nyritakno yuharrifunal kalima amma wadhihi sebagian mimbadi mawadi. Kalim itu jamake kalimat. Jadi yang dirubah itu tidak semua. Sebagian isi kitab itu dirubah. Sebagian kalim itu beberapa. Ora kok kabeh. Lah nek kabeh berarti ya dadi komunis.
Mergo ora ana Musa, ora ana Faradisa, ora ana. Nek jajal wong Itali takoki, swarga bahasa Itali nek paradis. Wong Islam muni Firdaus jamae napa? Paradis. Iya to. Dermangsamu piye? Dadi wong Itali nek muni paradiso, wong Islam karek jamakno muni napa Paradis. Ya wis padha-padha. Ya suwe pancen dulu di sini misanan bumi duan ngono. Lho nggih to Bani Israil niku maknane iku auladi Yakub, uripe teng Mesir, teng Medina. Bani Israil itu dalam bahasa Quran maknane aulada sinten? Yakub. Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mergo Yahudi ku mbah-mbahe jenenge Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah sing liwat Yahuda iku anak turune jenenge Yahudi. Dadi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Wong Islam nabine Nabi Muhammad bin Ismail, wong mbah-mbahe Ismail bin Mulane wong Yahudi nu ambek Nabi Muhammad yo kangen. Yo seneng. Mulane ra cocok tapi men diteliti. Saiki yo nabi tenan gitu. Tapi kok ndekne sing nabi ora aku. Tapi nek aku niku saiki yo nabi tenan. Sampai Siti Umar ngadepi wong Yahudi tanggane yo bingung. Dadi ana al-yauma akmaltu lakum dinakum wa asmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul islama. Siti Umar takok wong Yahudi, cara kowe ayat iki piye? Lau nazalat alaina latakhadnahu ida. Wah, ayat kok iso ana maklumat kok pangeran nak agama iki disempurnakno. Pantese iku dadi aid. Tenan. Ayat iku turun tanggal 9 Arafah, tanggal 10 didadekno id. Dadi napa Idul Adha. Ana wong medhit wae elek-eleke wong, kunane kuno iku anggere seneng-seneng ya makan-makan. Nah, agama iki disempurnakno al yauma akmaltu lakum ning tanggal 9 Arafah. Terus dipestani dina 10 Idul Adha itu terus makan-makan sampai diharamno poso. Paham ya? Mergo wong Yahudi lah darane umpama diturunno ning kita ya latakhotnahu napa aidan. Ono Pak, artine ngene wong Yahudi ku gak janggal mek logika sing dialami Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jajal wong komunis. Apa sapa? Tuhan itu candu masyarakat, agama itu candu. Karena masyarakat tidak bisa menyelesaikan masalah, terus berkhayal. Karena berkhayal ada surga, ada macam-macam. Makanya agama itu candu. Pusing kowe ngadepi wong komunis, oleh nerangno konti, mbek utak senis berdua ngene. Paham ya? Jadi kayak kudu ro. Saniki wong Israel nguasai Nabi Ibrahim di rumah wong bae. Yusuf ya di rumah wong bae. Wong Islam yang rumah. Wong Kristen yang rumah. Cuma bedane nyeluke yo Yosef. Yahya diganti John. Ini semua gak ada karek sithik-sithik. Lha iya Yahya ning ijaan Latin niku John. Lho kula ndak peneliti, munjid tak sing aran wong Kristen. Niku Isa ora ning bab ain, ning bab iya. Mergo dekne nyebute Isa Yesus. Dadi Isa ning bab iya. Ora ning ain. Mergo nek ning ain nek Isa ra bahasa Arab. Dadi nek ning munjid Isa iku mlebu bab ya, mergo mualife macane iku Yesus kok iya. Paham? Yes ngono. Intine figur-figur itu masih sama. Ra ono lumayane. Lah mulane terus khase wong Islam zaman Kanjeng Nabi disebut la nufarriqu baina hadim mir rusuliku sing bedano Islam mbek Yahudi mbek Nasrani. Wong Islam ngakoni Isa yo nabi, Musa yo nabi, Ibrahim yo nabi. Wong Yahudi ekstrem darani Isa anak zina. Paham nggih? Mulane wajib dipateni. Akhire wong Yahudi bersepakat mateni Isa. Keyakinane wong Yahudi Isa yo mati disalib. Lah wong Nasrani keyakinane lah Isa yo mati disalib. Sing mateni wong ya. Mulane saiki donya ku aneh. Wong Kristen yakin Isa disalib wong Yahudi, tapi wong Yahudi saiki rukun. Wis aneh tenan wong saiki aneh kabeh. Wong Islam seneng sing kuwasa Cina. Aneh meneh. Piye iki jajal? Ya tapi kira usah kaget, aneh ku tontonan, sanggep ae barang unik ngono ae. Waswa, mulane Mbah Turaihan niku gawe kalender iku yo bingung nak darani kematian Isa keyakinane dekne iku Isa diangkat ning langit sing dipateni iku sibu Isa. Mulane mangkrono kematian si Isa, mergo nek Isa ora. Mula nate ditakoki wong tukang ahli kalender.
Iki piye Gus, aku nak muni kematian Isa, keyakinanku iku Isa gak mati diangkat ning langit. Ya tulis hari kematian Isa terus dalam kurung katanya. Mergo dekne bingung. Nek ora ana katane ra keyakinane padha karo mek napa? Kristen. Gus, aku ra murtad. Lah ya tulis ae kematian Yesus Kristus dalam kurung katanya. Nak ning kalender kudus kan sibeh Isa ditambahin apa? Sibeh. Semua saya kira zaman aneh. Nah, Islam di kelebihan la nufarriqu baina ahadin bir rasul. Kabeh rasul takoni Isa yo nabi, Musa yo nabi, Nabi Muhammad yo napa? Nabi, Nabi Sulaiman yo nabi. Lah wong Yahudi nganggep Sulaiman gak nabi. King Solomon perkarane wong kok bojone akeh, kekuasaane akeh, berarti ra nabi mau napa? Raja. Mulane pas Nabi Muhammad nyebut Sulaiman minal anbiya, wong Yahudi seneng delok Muhammad iki. Wong kok gobloke ngono, Sulaiman kok dianggap nabi. Sulaiman iku mau raja. Quran turun wattaba'u matatlu syayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinnas syayatina kafaru yu'allimuna an-nasas sikhra. Terus wa ma unsila alal malakaini bi babila haruta. Kok wong Yahudi ku ya ana gobloke. Nabi Sulaiman itu nabi sing iso naklukno jin mbek angin. Setan pinter. Pas Sulaiman ape mati, dekne ngarang buku disisipno ning gone ngisor singgasanane Sulaiman. Ben macem. Walhasil bareng Sulaiman wis kapundhut, setan menggembuskan isu Sulaiman canggih ngene iku mergo duwe primbon. Paham ya duwe napa primbon. Wong berebut primbone Firaun delalah ning ngisor singgasanane ana primbon. Bareng diwaca dadi jimat. Mulane ana aliran sing musyrikno apa jimat itu aja gedhingi teman-teman paham iki ana asal usule tapi cara kula boyo aja muni musyrik muni nganggur ta apa ora ya kena to wong mati nabi kok barani napa musyrik muni wong nganggur ora ya kena walhasil terus disokno nang ngono Sulaiman ora nabi klenik walhasil terus dadi fahami mereka mulane kanjeng Nabi ketika nyebut Sulaiman disalahno wong napa ya terus Allah bela Nabi Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinnas syayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihir. Mergo primbon sihir sing aran ra Sulaiman tapi setan. Paham gitu. Dadi kudu ro sejarah ngoten-ngoten niku. Lah cara kula jimat kuwi aja hukumi syirik ya nganggur ngono wae. Mbok hukumi syirik wong maca syahadat. Wong kafir sing maca la ilaha illallah dadi mukmin kok saiki wong mukmin sing maca la ilaha illallah mbok arani kafir iku ketemu akal piro. Mosok kalimat sing dadekno mukmin yo kalimat yang sama dadekno kafir. Wong jimate wong Islam yo tulisan la ilaha illallah ditekak-tekuk ngono wae terus. Tekak-tekuk kaya mori terus dikalungno ngono wae. Nek percaya kiai ini regane larang, nek ora percaya yang pasar wis 10.000 kan yo mong ngono tok. Kok terus musyrike kondi. Kula niku dikonco tamat sarang alim iso maca muin. Nu cerita kula Gus umur saya baca kalimat syahadat ndak ikhlas itu satu di imigrasi Arab Saudi. Dekne ku anake kiai Madura, dadi percaya jimat. Walhasil wedi kiai jimat abae apa iku ana jarik ambek jahe ngono yo ora roh kok ana jarik ambek jahe hubungane apa yo ora roh. Wong kula dhewe ra seneng jimat. Bareng tengene Jeddah ning imigrasi niku kena napa sweeping napa kena napa jeneng kontrolan ya kena napa cek kena razia guys walhasil terus dihukumi syirik inna hadzal balad haramu wa la yadkhuluha musyrik iki negara suci ora oleh musyrik dekne iso maca fatmu ora trimo Islam KTP iso maca mu wanyah lah Malfiah ya apal temu apa dal wareng jari iku diobong dene kon merkangkan jari diobong wah panasen dene parah ya Allah ya Allah tambah disuwaduk mbek askare lho pangeran mesti Allah to kira kacer dan mereka ya berpikir wong muni ya Allah iku ya berarti pangerane Jawa malah disabdo lho pangeranmu mesti Allah to lah kok perkaya jimat terus jimat itu tidak mbek askare bareng tidak sesuai kompromi sedene ngetok orang alime ngomong bahasa Arab hasil kompromi wes ngene tengah-tengah kita tetap mlebu Mekah tapi kudu mbok kawiti maca syahadat saiki kowe tak Islamno tak asyhadu kul
Qul asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna aku iku syahadat paling ra ikhlas sepanjang hidupku. Lah iya Islam mulai bayi bapakku kiai mbahku kiai. Disyahadatno kaya wong lagi masuk napa Islam. Jadi mergo jare inna hadzal balad baladu wa la yadkhaluha musyrik. Saiki faqul la ilaha illallah. Akhirnya ya terpaksa la ilaha illallah. Karena guys lepas ke imigrasi bisa jadi. Waktu di sana. Bariku ngamuk keluargane apa bukan dijimat bareng. Aduh. Repot. Ya tapi itu seni ini dunia, segera sabuk jero-jero, rasa takok. Kadang ono kiai yo kacau, terus takok. Nah cara jenengan sebut tikus, rasa mbok takok, niku tontonan dunia, rasa mbok takok. Semua hukum ora kudu ana hukume dhewe apa latas alu an asya intu bedalakum tasukum. Kowe aja gaman kabeh perkara iku mbok takokno. Demen ino nak dijawab. Misalnya wong kok takok Ruhin ngene, kaya Ruhin wong ora jelas, keluargane diuripi apa. Lha niku buka wadine wong ora usah takokno. Barang-barang sensitif ora usah takokno. Dadi Allah wis pesen latas aluan asya intu bedalakum tasukum. Ki aja geman bakas perkara. Nak dibahas mau nambahi bukae wadi, bukae epe piyam. Dadi ora oleh takok. Mulane ngendikane Nabi halal haram ku jelas anggere Allah meneng gak ngendikan yo halal. Rasa kata nasya rahmatan lakum min ghairi nisanin fala tabhasu an hanger ora bakas anggap halal. Lan cara Imam Malik takoki kewan-kewan sing aneh-aneh ya muni halal dene mau gak dibakas Allah iku halal. Lagi salam madzhab Syafi'i akhir bulus haram. Kadal haram, kok anggere bangsa sing ora priyayi iku haram dari Imam Syafi'i. Dari Imam Malik wis tenang ae. Nah, kalau mau siap-siap ke madzhab alternatif, mau siap-siap. Gara-gara mangkel kalau di komunitas dokter wes kacau tenan. Ora tahu ngaji, Roy. Pak Bak saya tanya. Kalau ayam itu kan potensi virus, kena virus apa jenis ayam bisa? Flu burung. Itu yang paling aman tuh bekicot, karena gizinya bagus, nggak potensi kena flu burung. Ya flu bekicot lah. Jadi nanti itu fikih-fikih itu akan dilawan medis karena nanti hewan yang kamu yakini halal ada masalah medis, sing cara kowe haram kowe bekicot diyakini gak ada masalah apa medis. Sesuai wong nanti bakas kandungan gizi bekicot gini-gini. Akhirnya ono kiai Kediri, tapi ora kiai terkenal, ketrucut ngalal napa bekicot dineng sak Kediri nganti mati wong gara-gara dineng wong akeh. Ya, tapi sajane iki cara kula nggih biasa, artine biasa. Iku pancen nak Imam Malik ora dilonggar. Ora muni kula ora muni halal ya rada longgar. Wong ngerti takoki dekne angger gak dibakas Quran tuwakok diwamuk. Quran ra bakas ora oleh takok. Lah halal tak haram. Mbok pokoke Allah meneng ae, aku ya melok meneng gitu. Wong ora bakas aku kok kono apa? Bakas. Jadi kayak butuh paham gitu. Terus saat ini terbukti teori ini Quran bener. Islam ora iso berkembang ning daerah sing mayoritas nopo komunis. Kowe sering krungu cerita kan wong pendeta biarawati masuk Islam, tapi kira tau krungu cerita kan wong komunis masuk Islam. Kangel. Nerangne Allah dimulai kondi ku kangel. Terus coba sampean delok ning McGill teng kene Italia, teng Inggris, kuwatah sampean delok nak acara Trans 7 pas Ramadan, kuwatah tiang-tiang Argentina. Aku angger gak komunis terus saya kuwatah sing masuk napa? Islam. Komunis piye ngawitine? Sekolah perbandingan agama gak ono. Lho Kristen kan ono. Kayak kasus Irina itu kan dia sekolah Kristologi sampai ke Romawi. Ketika di Roma mentakok profesornya kenapa Tuhan harus 3? Ini sudah dogma lah ya, meskipun dogma alasannya apa toh kok 3 kok banyak sekali. Masih ada dialek-dialek nang komunis. Agama itu candu masyarakat. Masyarakat gak berani menghadapi masalah terus berkhayal adanya Tuhan. Bar gitu sing oleh ngawiti piye nerangno. Wong kok teke wis ngene iku piye. Lah mulane sejarah Irsadus Sari, jangan kira Quran ndak ngritik komunis itu karena lebih baik ketimbang Yahudi dan Nasrani. Ndak, karena saking buruknya sehingga enggak dianggap satu perbandingan.
Fatatil akbahu minasyirki. Jadi taktil itu pokoknya menghilangkan semua Tuhan, menghilangkan semua agama itu akbahu minasyirki, lebih buruk ketimbang syirik. Ini fatatil akbahu minasyirki. Nah, mulane saniki keto, Nabi Musa nyatane teng Palestina di rumah wong Israel. Mergo keyakinane wong Israel iku nabi ini Ibrahim nggih di rumah. Isa nggih di rumah. Bayangno misale makome ning Cina. Kuwi iso bayangno. Wong kondomnya di daur nopo ulang. Di Amerika itu penemu cloning itu orang-orang top Amerika, orang Swiss, orang mana itu, Skotlandia. Tapi mereka orang-orang Kristen. Sehingga kesulitan mau uji coba di manusia karena agamanya melarang, negara melarang, dewan gereja melarang. Sing wani jajal malah Cina, ana bank organ tubuh. Padahal dekne ra malah menemukan. Mergo ora ana masalah bagi mereka. Stok jantung terbanyak itu di Cina. Mergo wong nek ape dihukum mati dijupuk sik jantung. Enggak ada etika, enggak ada agama. Yesus rawati, Nabi Muhammad rawati, Nabi Musa rawati. Nah, orang Kristen Amerika tuh awas enggak diakui anak Yesus. Oh mikir. Nanti di surga sama siapa saya kan mikir. Wong kula di Pak D, pernah Pak D misanan ibu kula di DPR RI. DPR RI tenan saka partai P3. Wonge pinter omong, pinter tenan pinter omong barang. Niku debat nganggo logika undang-undang ku gak menang mbek wong Kristen, mbek partai Kristen. Alasan ADART gak menangno. Dekne sing di luar dugaan iku akhirnya muni ngene. Kalau dari Kristen gak setuju ini, yakin aku enul yakin, sok ben podo-podo mlebu neraka. Wedi marah akhirnya setuju. Akhirnya dekne cerita, bener Quran nang. Jebule wong Kristen cek wedi neraka. Padahal dekne berusaha sekuler, berdebat ku alasane ku undang-undang ADART sesuai KUHP cek berusaha rasional ben gak sok Islami. Gak menang. Wes ayo undang-undang disetujui gawe ngene tapi kok mlebu neraka bareng. Wedi. Wah jangan gitu, yang mau masuk neraka siapa? Mulane masyhur yen nggih maskur kiai alim riyen do akrab mbek partai Kristen riyen zaman sedurunge merdeka akrab mbek partai nopo Islam. Perkarane padha-padha sepakat nggih undang-undang negara ini bebas paham nopo komunis. Saiki wong-wong udah kepengin sing kuwasa Cina mergo bosen dipimpin Amerika. Lah ulama iku aja jak mikir ngono. Ulama iku ora ro Amerika ku ndi pojok ndi ora. Kowe ora roh, kowe ora roh, padha ora roh. Moro-rono ya ora tau. Lah lha opo mau Islam moro-rono padha di dhuwit moro kono Ka'bah ta Madinah ya kena. Aneh-aneh. Tapi wong Islam ulama yang diperhitungkan piye ahli kitab lu ya apik dinimbang. Komunis. Dadi eling-eling hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walatihim sayahibun fi bitin apa sinin billahil amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'minun binasrillah. Mun kula terusno ya mulane cerita-cerita niki teng Injil nggih wonten kemenangane Nabi sinten Musa. Teng Taurat nggih wonten kemenangane Nabi sinten Musa. Nah, akhire wong niki rungokno malih wong Yahudi niku poso tanggal 10 napa Asyura. Kanjeng Nabi pirsa kon takok sahabat, cek takok nang Yahudi poso apa? Poso tanggal 10 alasane Yahudi yaumun najwahu fihi Musa. Mergo dina sing Allah nyelametno Musa. Nabi Muhammad komentaris kudu langsung ngendikan fasumu fa antum ahaqqu bi Musa. Wong Islam yo kudu poso, wong Islam luwih berhak ngurmati Musa. Akhire wong Islam nggih poso dina napa? Asyura. Terus kitab-kitab kok Fathul Mu'in wong sing madhabe rapati cocok. Tapi ya sampean anut wae. Maksudnya rapati cocok mergo kula ora kuat poso. Kula wingi nggih poso mau 10 fakot. Lah kiai-kiai teng daerah kula khutbah kabeh poso niku mulai songo. Mergo nek 10 tok mirip tiyang Yahudi bar saiki aku poso 10 tok. Mulane cara Fathul Mu'in kan poso iku songo mbek 10. Nek songo kadung ora niku poso mbek 11. Mergo nek 10 tok mirip. Sik kula nggih maca niku kula riyen Raise Fathul Mu'in. Tapi mulai riyen kula nek poso 10 tok. Nggih kula mau Gusti. Tetep benten Gusti poso kula mbek tiyang Yahudi yo muni ngono gaya-gayane nggih. Misale dipadakno poso nggih beda Yahudi juga-juga kula mboten. Pokoke pun beda lah Gusti. Coba tak kela-kela pokoke pun beda. Lah nek kepengin beda banget malah kula Yahudi poso kula mboten.
Aku pengen beto banget malam Yahudi poso kula napa? Mulane kula masalah niku setuju Imam Syafi'i. Imam Syafi'i teng kitab Fatwa, wala yukrahu ifradul asyura bisom. Cara aku gak makruh. Wong poso tanggal 10 tok ora makruh. Soal kesunatan mulai songo ta 11 itu ya sunat, tapi cara aku 10 tok gak makruh. Lah kula anut niku 10 pas wis pokoke 10 pas wis. Nah, nek kula sing ngakoni ora ono wani protes. Yo dalile kula. Poso tanggal piro, Gus? Poso. Wingi poso gak, sesuk gak. Serawani nek kula. Tapi kok dalile, aku gudange dalil ora kok dalile. Loh, justru saya itu bangganya adalah tadi ketika Rasulullah pirsa wong Yahudi poso tanggal 10, nyatane Rasulullah langsung ngutus wong Islam kon poso. Masih gampang cari titik temu antara orang Islam dan orang Yahudi. Coba kalau kita ketemu orang komunis. Sampeyan tak ceritani, wong komunis sing critane Gus Maksum, keluarga Lirboyo cerita. Yang melakukan pelecehan seksual mbek santri-santri putri Lirboyo itu ya orang-orang komunis zaman itu. Wong komunis udarane Kiai Lirboyo, Kiai Kediri koyok ketua preman. Kiai itu berjuwis, santrinya disuruh kerja, dia enak-enak di rumah dapat setoran. Jadi kayak ketua preman. Itu orang-orang komunis sehingga Kiai Johari, Gus Maksum kecil itu menyaksikan aba-abanya disiksa orang-orang nopo komunis. Quran tidak pada Lirboyo. Makanya Gus Maksum kecil cita-citanya itu mau kepengen jaduk. Kasihlah jaduk, akhirnya jadi garda bangsa niku. Dia agak roh sejarah itu mau ijazah kok. Mau begodri wis ngono tok. Aku iku kancane, kula niku keluarga Kiai Ro. Ibu kula niku kancane garwane Gus Maksum. Kula nggih nate wasanan teng Lirboyo dadi Ro. Artinya betapa jeleknya komunis susah ono sakrale Quran, sakrale Kiai. Mosok Kiai dipadakno ketua preman dari tengok-tengok ning omah. Anak buahnya kerja terus setoran kaya ketua preman tengok-tengok. Sampai seburuk itu mereka menganalogikan banding dengan Kristen. Kalau roh dukun terkenal teng Senori, teng budi-budi kiai ngoten tak muni wong di Filipina, agamane yo Kristen. Mergo percaya dene kekuatan ik. Wis ora muni keramat lah cek ikhlas pokoke ana ike. Ya soal bahasane kan wong Islam darani keramat, wong Kristen darani apa? Ik. Mbok ik apa ya ora apa. Wong komunis ora ono. Iku ceritanya kena apa Gus Maksum Johari ku seneng jaduk gara-gara beliau trauma menangi mereka melecehkan apa Quran, melecehkan cacat putri. Saiki wong Islam itu ora sejarah. Kepingine bosen Amerika atau kepingine kekuatan dunia ini apa? Cina. Kulo niku ora roh politik, ora kepengin roh. Kulo niku mau ulama nerang. Hitung-hitungane ulama pokoknya ahli kitab ya ke ahli kitab. Paham ya? Paham gitu. Coba pelintir koyo wong kulo niku boten ketua DPR kok omongane Bu kok pelintir. Ulama kok pelintir, ora pelintir pangeran mati. Malah ra dadi menungso ya tak pasut sama karo-karo. Iki urusan ilmu kok ono politik-politik. Mulane wong ahli kitab cek disayang pangeran, dikondang-kandani ben bali ya ahlal kitab. Sampai Allah dawuh kul ya ahlal kitab cek dikandani ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Wong ahli kitab ku Allah dawuh kowe iku mestine jek nurani yang sama, punya aturan yang sama. Qul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa. Ayo kita diskusi dengan satu kesepakatan bainana wa bainakum. Bahwa kamu dan kita ini pernah sepakat Allah na'budu illallah wa la nusyrika bihi syai'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dun arbabam itu. Kita masih punya titik sama. Ahli kitab ayolah kita diskusi. Kita ini punya titik kesamaan bahwa hakikatnya kita itu hanya menuhankan Allah. Karena kalau kamu menuhankan Isa, kamu pun bilang Isa itu anak Allah. Berarti jadinya Tuhan juga terlambat nunggu diwarisi bapaknya. Dan bapaknya ramati. Nyatanya Allah ramati, berarti Isa kan gak maris. Ruwet. Makanya ila kalimatin, ayolah kita sepakat. Ila kalimatin sawa'im bainana wa bainakum alla na'budu. Masih coba kalau Quran ngitopi wong komunis. Piye lan nerangno? Swarga ora percaya, neraka ora percaya, Allah ora percaya. Darane agama candu. Darane kiai ketua preman untuk setoran. Kiai ketua berjuwis sing memeras kaum buruh. Bar. Namanya alhamdulillah Indonesia niku kesepakatan ini ulama-ulama mbek partai Kristen zaman niku menolak paham nopo. Jadi kayak gitu syukur, piye-piye saiki iku wis rada enak. Wis diundangno. Jadi aman kira perlu dakwai
wis secara legal negara komunis itu napa ter. Jadi kayak kudu ojo keman minter-minter macam-macam. Soale ulama itu wis merem kados kula ora ora donya. Ora ora, soalnya mesti dibakas Allah tak bakas ngoten mawon. Kula ora dihitung-hitungan strategis. Ini gimana? Kalau poros dunia dikuasai ini terus geopolitiknya gimana? Ulama itu wis biadil amar percayane pangeran sing ngatur dunya wis. Tapi kalau pesen pokoknya niki amun dipelintir gini ngaji. Pokoknya agama sing bener iki namung la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Cuma cara podo-podo komunitas sing mungkin ada peluang mengislamkan itu komunitas ahli nopo kita. Misalnya terbukti. Inggris itu perkembangan Islam luar biasa, Amerika juga luar biasa, Jerman luar biasa, di Paris luar biasa. Tapi di Cina, yang semua ahli sejarah sepakat orang Islam zaman sahabat, semono-mono wae. Nguri kanca kula teng Cina nguri, wae anak Islam kok apartemene dikek ijo-ijo ngoten to. Dicat ijo. Wong Islam iki akeh ambek golek makanan halal kang elan. Cek gampang teng Amerika golek makanan halal. Pitike disembelih. Ning Cina tinja wae diolah meneh didaur ulang kuwi piye bayangno. Tinja itu didaur ulang. Oh, pendeta kon mantikus cek mikir. Tikus Cina tenang. Enggak lagi. Masih gampang. Orang Yahudi itu tidak makan babi. Ya masih gampang lah cari titik temunya itu masih gampang. Kalau dengan non Muslim, non Samawi, non Semitik. Nah, jadi cerita ini nunjukno cerita yang ada di Quran ini tentang Musa, tentang sinten Yakub, Ishak niku sami dengan cerita-cerita yang ada di Taurat dan nopo Injil sami. Buktine tiang Yahudi meringati 10 nopo Asyura. Terus Rasulullah ngendikan wong Islam kan meringati 10 nopo Asyura. Lah cuma ben ora mirip pas wong Islam kon poso mulai tanggal 9. Iku Kanjeng Nabi ra sempat nglampahi. Wong ngeten lho critane teng hadis, tapi kok jangan ku aku. Pun nek jenengan sing biasa 9 10 terus nama. Ojo geman anut kula niku. Kula masalah perilaku mungkin bener jenengan. Cuma nek ilmune bener kula. Kula niku ora ilmune mau. Pancen Nabi sempat ngendikan ngeten, umpama aku urip sampai tahun ngarep, wa asuman natas, engko aku poso tanggal 9. Nabi rung sempat poso tanggal 9. Kabul. Terus ulama menduga tujuannya tanggal 9 iku ben beda mek wong Yahudi. Karena tujuannya beda nak 9 kadung ora kon poso tanggal 11 wae butuhe beda. Lah terus wonten ulama terus kula luwih nakal meneh nak butuhe beda menisan ra poso. Ha niku sing ra nek dino iki sesat nang niku. Tapi piye poso iku sunat ya wis. Tapi kula bolak-balik poso bolak-balik. Tapi kan membuktikan bahwa bahasane cek padha tanggal 10 itu padha-padha bakas Nabi sinten Musa. Saiki apa mungkin wong komunis bakas tanggal napa? 10. Kan malah rasa sambung blas kan? Lek menek disebut wala tujadilu ahlal kitab illa billati ya ahsan. Kowe aja geman madoni ahli kitab kecuali mbek dialek sing luwih napa? Apik luwih santun. Mergo ana kemungkinan bener. Ya tentu ana kemungkinan salah, tapi ana kemungkinan apa? Bener. Kadzalika wa awrasna bani Israil fa asba'u musyrikin. Falamma tara'a mongko semangsane sareng lihat sapa al-jam'ani dua kelompok. Ayro'at kesini ngali sapa kulun saben-saben siji minhuma saking jam'a ini al-akhara sing liya. Kala dawuh sapa sahabu Musa boro-boro penguti Musa inna lamudrakun. Inna sak temene kita lamudrakun iki kekejar kita. Barang melewayu dikejar Firaun saka Mesir pas ngadepi laut. Nah kiai-kiai darani ku laut merah. Laut merah piye ora roh. Wong kurang kerja delok laut merah jute rupane yo biru, mbah ngono wong muni merah ya malah muni napa? Merah. Soale anut wong akeh ngono ae. Mbah merah ning ndi ora jelas. Inna sak temene kita lamudrakun iki bakal den susul kita. Ayu drikuna tegese metu ina kita sapa jamu Firaun kelompok Firaun. Wala takotalan ora ana kemampuan mujud lan kedhe kita bi iklan Firaun. Kala dawuh sapa Musa kala ora usah susah. Ayu drikuna. Jadi nabi ning dindion pede. Wah Nabi Musa iki piye kok kejar Firaun dari Nabi Musa kala wis gak apa-apa. Gak bakal Firaun iso ngejar kita. Innama ya Rabbi. Innama ya sak temene sertane ingsun Rabbi ana pikiran ingsun binasri iklan pertolongane Allah. Saya di bakal nunjukno sapa ning ingsun wis tenang ae engko Allah bakal nunjukno thariqat najati ing dalan selamat. Ya tapi mergo Nabi Musa nabi cara kowe melok mriyang pisan sak kiai. Penake nabi kan mimpin ra usah mriyang dikawal pangeran. Lah nek kowe salam dhewe akeh wis ra mulane ra usah mimpin kados kula supaya manfaat ora usah mimpin wis.
Wayang mati ngono ae sebenarnya. Wes wayang mlebu swarga mlebu napa? Swarga. Swarga iku gampang mesti didono kuncine miftahul jannah. La ilaha illallah. Lan kula nak ngaji teng putih-putih, agama iku ora ono apik kaya Islam. Wong kunci swarga kok didudono miftahul jannah. La ilaha illallah. Kita ora tau didudono kuncine neraka. Mulane ki mlebu neraka alasan opo? Wong ora ora kuncine kok mbok leboni, paham? Mulane pinter lho mestine kunci ora rahasia. Kita ku didudono kuncine swarga. Kecuali kowe nek menawa kuncine neraka kula mboten. Blas mboten. Mulane wong mlebu neraka iku ditakokno pangeran masalah kakum fisaq. Wong mlebu swarga ora ditakokno pangeran. Perkarane normal. Dhisik Nabi Adam ning swarga, saiki anak putune balik meneh normal. Tapi nek mlebu neraka pangeran takok, lho kowe mlebu neraka alasan apa? Wong kunci ra tak dudono kok mlebu. Mulane mestine manusa luwih gampang mlebu swarga timbang mlebu neraka. Mun yakin mawon, kowe yakin Gusti kok yakin mlebu neraka luwih angel timbang mlebu swarga. Mergo swarga mun jenengan dudono kuncine la ilaha illallah. Ana jogeman kok kunci neraka, paham nggih? Jogeman wis buak wae. Coba tenan sing betul kunci neraka. Lah kudune ra iso mlebu ora nggo kuncine kok. Mulane kula nu nak maca hadis nangis. Miftahul jannah la ilaha illallah. Cek apike pangeran, cek apike kanjeng Nabi. Wong kuncine swarga kok ditutup. Kuncine neraka ora masyaallah lakal hamdu ya Allah jenengan jen saya tenan. Kulo kan beda mbek jenengan maca niku kan biasa. Panjen ora ulama, wong ora ulama iku beda mbek ulama, perasaane beda. Ayo wong kunci kok ditutup. Lan kula nanti ditakoki guru SD kurang ajar tenan wae tenan. Ada perdebatan di sidang guru SD. Sebagian setuju soal itu dibocorkan saja biar tingkat kelulusan banyak. Kalau lulusnya tidak banyak kan kita malu. Ya sasanawi aliyah kurikulum. Guru-guru itu ngotot kudu dibocorno. Tujuannya ben tingkat kelulusan tinggi. Bareng debat ora cocok, ra baru sowan kula. Sing sowan alasane lha ya Gus. Kok iso ujian ra dibocor? Oh ujian mungkar nakir dibocor kiai kok iki ujian nasional ora. Kula nu ora nyangka nek ana wong nakal ngoten ora nyangka. Lah ya Gus, wong ujian akhirat ujiane mungkar nakir marep buka ora dibocorno para kiai lho Gus. Kok iki trimo barang donya ora oleh apa dibocor. Oh insyaallah Gusti kok iso untuk pertanyaan ngene. Cara sampean piye? Aku yang mau guya aku Yus. Wah, dari kepala SD deh. Baru aku wong sarap. Ya kula yo piye? Kula sebagai nurani kiai ya tidak cocok asline. Dari alasannya masuk akal ya. Tak anggap sing ide-ideku ya cerdas. Umpama Gus. Ujian mungkar nakir larangan yakin ya. Kiai-kiai ditutuki mungkar nakir. Piye iku kriminal bocor napa soal. Pas. Kulo nu tak pikir kok ono wong mikir kok ono. Ono ya Allah. Iso kok ono iki piye. Ya semenjak umat Nabi ono sing cerdas model ngono-ngono iku ya. Cara sampean piye? Cara. Napa angsal napa dicekel polisi? Mboten nak sampean muni haram jelas aja lah. Bandingane wae lho perkarane napa. Ujiane mungkar nakir iso dibocor. Sing bocorno masal pisan nggih. Tiap kiai pidato kan cerita. Kemudian mudin malah bocor pas hari H. Pas hari H rak muni ida salakal malakani ngene-ngene marfuka fakul. Rabbi Allah, wa nabiuka malah bocor pas hari H, malah pas hari tenang malah. Iku cara malaikat 2 cm dituthuk tenan mudin. Piye to teka-teki jadi bocor. Wah, repot. Ya bolak-balik ijek lumayan. Piye-piye ana bahasane Allah, bahasane akhir. Wong Yahudi cek muni lan sebuti jenenge kita ini ndak bakal masuk neraka illa ayyamam madu. Cek muni wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasab. Mereka di Nabi nanti tuh kok yang Yahudi. Sampai aku pun neraka mau 40 dina mak.
Lah kok mau sedih lho? Ya mergo bapak-bapakku dhisik salah nyembah bedet iku 40 dina. Bariku ya wis murni tauhid kita ya mau 40 dina. Bariku mbok genti kowe sak sahabat. Kanjeng Nabi terus duka, "Wah la nakhluqu fiha." Demi pangeran ora bakal ngenteni kene neraka. Kowe udah neraka selawase ra 40 apa dina. Tapi piye-piye bahasane ijek neraka swarga. Padha-padha yakin anane neraka. Nah mbek komunis, bantah-bantahane piye? Neraka iku apa? Waduh kon nol kan bantah-bantahane. Iya kan? Luwih ruwet kan jare bantah-bantahan wong komunis. Ora percaya min aslin nar, min asli din ora percaya. Dadi kamane kowe debat mbek wong gajah sikile pira ini sik lumayan dan es debat apa gajah iku ono. Lah kira-kira gambarane ngono kan luwih ngeri to. Paham nggih? Wong komunis paham sampean ono. Apa swarga neraka iku ono? Nah, kita mbek wong Kristen kan bantah-bantahane karo wong Kristen ruhen mlebu neraka. Jare ruhen wong Kristen mlebu neraka, bakasane kan neraka iku jek ono. Gajah iku lemu, gajah iku kuru kan sik lumayan. Padha-padha yakin ono gajah. Wong komunis ora. Mosok gajah iku ono. Wah, fatal kan terus. Paham kalau maksud. Mane kula setuju mek karangane napa Irsyadus Sari. Kalau Quran ngritik Yahudi Nasrani, jangan Anda berpikir bahwa Quran tidak anti faham ateisme, faham napa komunisme. Karena saking eleke sehingga gak dibahas, ora dikritik. Mergo gak mlebu level khilaf, level yang perlu diperbandingkan. Parah soalnya wis parah guys. Pak itu coba pinter awas. Fawah kena mongko paring wahyu ingsun ila Musa maring Musa anid drib biasa kal hajar. Anis nek kelakuan ibrit mukula sira biasa kaklan tongkat sira al hajaro ing al bakhra ing napa? Apa jenenge? Skor. Mbok segara apa? Laut apa napa nu jenenge? Apa nak darani? Sing antarane segara mbek selat. Ana jare wong modern saiki iku ora segara mok selat dadi nglangkaine gampang. Nak segara parani tambah adoh. Cara kula lah ya setuju, pancen kula nate delok ya selat. Mergo piye wae kecelok bar ketungkep kebuka iku Nabi Musa iso ngliwati. Lah nek segara tenan rono tambah gunung kidul tambah rono ketemu Nyiloro kidul tambah repot kok. Lho lah iya sing mungkin pancen selat, ya senajan to nek segara iku selat. Mergo iso diliwati, ya ana segarane tapi iso diliwati. Misale segara tenan. Misale Nabi Musa nutuk ngerti? Parantrite wis nyibak. Terus dia nerono terus lah beda ndi. Masuk Firaun wis mlebu, dia larut iso metu ra barbar. Ya ora. Sampai morondi. Paham lho. Dadi ngono ya ono lama dakekno ora iku ya ora segara ya bangsa salat ngono ae. Mulane kula bingung ngerti jak ning Jeddah jak ndol laut merah. Nang Musa liwat kene terus laut tenan waduke terus ndi. Kan ora barbar ya. Lah nek selat tak ono bare, misale selat kan paling 5 kilo persegi napa 6 kilo persegi ra. Cara gune glam Firaun wis cukup, cara sing liwati ya urung kesel, paham nggih. Tok ngono ae. Mane Nabi Musa iku reaksi ning gunung itu repot tenan nak nyibak. Buka terus mlayu rono. Dinteni nglangkai itu ndi? Nu batese putih ini. Australia napa? Putih. Putih. Wah, Amerika. Australia. Kalau di konco anak sekolah di Australia, anak kulo nu sekolah terus wetane Surabaya, masuk beli sekolah di Australia. Jadi bakar ning ngene yo segara tapi ora. Cara sampean no. Wis wae bangsa ngono iku lah pokoke. Kita ora segara kidul ngono ae ane tribasa kalau apa? Pak, karo kidul berarti tutuk wet anu mlebu Nabi Musa lah ora iso metu-metu iki piye. Gelem ra gelem kudu muter. Nah muter iso padha simo meneh kan. Mbok syukuran ruwatan wah. Malah sirik malah repot. Mosok ruwatan dihukumi napa? Sirik malah repot. Malah denditi. Paham gitu, terus wonten mawon ulama sinterani bakar teng mriki nggih semacam napa? Salah. Nggih nyatane nggih kula nate delok giune nggih semacam niku. Nggih ngoten niku. Cuma nggih salat tenan nggih berkilo-kilo ora kok mau terus kados dano gitu ngoten nggih. Cara kowe nyemplung nggih mati lah tak jamin. Fan fala kok mongko dadi kasibak apa bakar. Ani drib biasa kal bakar.
Fan falaka mongko dadi kasibak dadi kabuka apa bakher fan sakko mongko kapecah apa bakher isna asyara khale dadi 12 apane firokon apane napa jenenge pecah-pecahane fakana mongko ana sapa kulo firkin fakana mongko ana apa kulo firkin saben-saben pecahan iku kato azim kaya gunung sing dhuwur ya mergo banyune tersibak akhirnya kan munggah ning pinggire dadi seru lah mane sampean kok urip saiki ada malah delok seru kato azim kaya dene gunung sing dhuwur. Maksudnya kan karena tersibak banyune iku munggah. Nggih sama delok film Kristen filme nggih ngoten niku, film Yahudi nggih ngoten niku, versi Quran nggih ngoten niku. Sama-sama ana cerita Nabi Musa di keramat menyibak napa sekor. Lah nek wong Kristen wong napa komunis. Wis ora percaya. Iku cerita apa iku. Ora repot. Ail Jabari tegese gunung Ad-Dhakhmi kan gedhe. Bena kang ing andalem antarane ikilah isne asara firokan utawa bena kang iku ing dalam antarane atau til azim masaliku te pira-pira dalan salaku kang ngambah sapa umat Nabi Musa ha ing masalik lam yaptalla kang ora dadi teles minha saking ikilah bakhir apa surujur raqib apa pelanane utawa napa surut niku pakaiane jaran mriki napa nanti pelanane kuda wala labidu lan napa jenenge sing dienggo niku lho. Mandu lho apa jenenge? Tampari napa? Kendaline. Sange. Mulai cilik kula biasa bahasa Arab dadi mana Jawa ora pati ro. Tapi kula nek maca kitab niku paham maksudnya piye. Tapi nek jawabno malah bingung. Nah sampean ro Jawane ora ro Arabe. Dadi walian. Ya ora apa-apa pokoke ana roh salah sitok aja ora ro kabeh. Wa aslafna lan marakno ingsun ekorna tegese marakno ingsun sama ing dalem kono-kono pandeganan gunaka ing dalem kono-kono panggonan al akhirina ing kelompok sing liya Firaun tegese Firaun qarrabna sama gunaka al akhirin wa qaum lan kaum Firaun. Dadi kaum Firaun diprovokasi supaya mlebu. Tapi pangeran gawe sunnah ku ora ngene iku tok. Kabeh ulama cerita, pokoke kabeh sunnahe pangeran rasional. Jadi kok cerita Arya Penangsang Jibril itu, Fir'aun itu terpelajar bareng roh Nabi Musa di mukjizat itu udah ini sadar wah ini di luar kapasitas saya pastikan berhenti. Jadi Fir'aun itu yakin berhenti ning Sahil al-Bakhri ning napa? Pantai mergo dekne roh ini sudah tidak mungkin, ini mukjizat, saya tidak bisa ngelawan ini. Udane Fir'aun itu lanang. Jibril pinter. Jibril sebab piye ceritane oleh tuku jaran ning Dirar roh pokoke. Pokoke Jibril numpak jaran wedok, ngoten paham nggih? Jaran wedok mestine sing ayu kan. Oh, jaran wedok ning ngarepe pas jarane. Gak terkendali jarane sapa? Fir'aun mecah. Jibril terus bare ketungkep nih. Ya kok cerita Arya Penangsang besok Sutawijaya tadi sing bayar kan lho. Niku ngoten dadi Arya Penangsang cek sekti nak gak ngliwati kali. Tapi diprovokasi jarane Arya Penangsang lanang, musuhe numpak jaran. Itu akhirnya rata terkendali. Kok rugen rodo kan gak. Ya wis. Wis ngono, dadi ku pangeran di sunah ngono. Nek nek ora jaran wedok hati-hati, wis kowe wong lanang. Kula roh kiai keramat ku sitok terus wonten. Itu rasa tak sebut no pondok, ada sebuah pondok itu pondok itu rano pelaturan. Ya banyak kiai ono keramat. Walhasil saking rano pelaturan ini, kiai ini zuhud terus raro santri nih mulang, orang mulang, soalnya mulang tok rano pelaturan. Santri harus menjaga nama baik di dalam pondok maupun di luar pondok. Santri keluar pondok harus pakai peci ini pak pondok-pondok ini buatan itu. Walhasil di antara santri ini ono sing ngambung perawan. Di depan umum pokoknya boleh santri berdua mesti nih. Akhirnya sampai dilapor lurah. Ana lurah sidang sing salah ndi. Ya mestine sak kampung sepakat salah santrine to nggih wong karuan santri kok ngambung. Oh, menawa ya santrine kok menawa kaya rugen-rugen ra tau, tak jamin ra tau. Nak nyurati tau ben. Lah niku bareng sidang ning ning apa jenenge kelurahan. Kiai ini teko. Yo lucu kiai. Kiai ini teko iku yo lucu kiai kok belum salah yo ora ro istihati piye ra. Mau ngene tok teko. Nak cara jenengan ana jaran wedok diculno. Terus dibedak jaran lanang. Sing salah jaran wedok ta jaran lanang. Dadi lala iku bapake cah wedok iku yo salah jarane wedok kok diculno. Lah yo ngene iku. Lah iku bareng-bar sidang bapake cah wedok mek lurah iku kaget. Kok iso ngomong ngono bang. Tapi wis diputusno gak oleh disalahno. Yo wis bar.
Nah ono jaran wedok ucul, iku dibedak jaran lanang salah iki salah jaran wedok jare perkara nek kok ucul. Lho delak lah kok muni ngono sing ditakoki bapake cah wedok. Ya ono kramate. Bareng balene pondok bocah ditaksir. Tapi ya tetep ya kramat tenan wis muni ngono ora. Bener di cara. Ya artinya Jibril lah ya duwe teori. Jadi Fir'aun itu aslinya terpelajar, dia tidak akan masuk laut. Tapi Jibril numpak jaran wedok, ini cerita-cerita putih kan. Nah Ireng kan gak menarik itu, karena elek berarti. Itu sayu lah mesti jaran ini nus. Dari segera roh lo tuh kuning birar. Akhirnya Jibril itu betul jaran wedok. Jaran Fir'aun gak terkendali masuk. Lah masuk Fir'aun itu dianggap instruksi kan oleh pasukannya kan panutan, mlebu kabeh. Mlebu kabeh didelok Jibril kok wis entek Musa pas wayahe naik napa? Darat. Naik darat wis wayahe mulai naik darat. Ya pun terus ditungkepno. Lah mulane kula setuju selat, perkarane ora kebayang. Misalnya pasukan 10.000 kan paling hanya butuh sekian kilo untuk selesai kan. Lah nek misale segoro kidul kan wis masuk kabel lah musalah kan gak iso metu, harus sampai Australia kan. Wah, itu kan enggak kebayang kan. Nah, makanya peristiwa itu pasti tidak di sini, pasti di sana, di selat itu. Kalau nak memiliki metune kangelan kan, kangelan itu. Wa aslafna tamal akhirin. Hatta salaku sigo ngambah sapa Fir'aun wa qaum masalikahum ing dalan sing tau diambah Musa wa qaumi. Wa anjena lan nyelametna ingsun Musa manan wong ma'ahu kang sertane Musa ajmaina khalis kabehane kabeh. Bi ikhrajihim kelawan ngetokno Musa lan qaumi minal bakhri sange segara ala hayatihi ngatasi keadaane Musa utawa keadaane Bakhr al-mazkurati kang den sebut utawa ala hayatihi ing ngatasi fi ikhrajihim minal bakhri ala hayatihi al-mazkura ing ngatasi keadaane Bakhr nggih tapi napa lah utawa mazkur wa mun al-mazkura kang den sebut suma akhrajna mangkon nang dalam ingsun al-akhirin ing kelompok sing liya marane Firaun tegese Firaun wa qaumi lan qaumi Firaun utawa Firaun wa qaumahu lan qaumi Firaun Bi'idbakil bakhri kelawan nungkepno segara alaihi mengatasi Fir'aun wa qaumi. Lama tamas mangsane sempurna apa dukhuluhum mlebune Fir'aun wa qaumi fil bakhri ing dalam segara wa khuruji Israil lan metune Bani Israil minggu saking segara. Jadi pas bangsa Israel keluar, pas Fir'aun sabalane bener-bener wis mlebu napa? Segara. Lah muga santri Nabi Musa kececer sitok ngono ya repot wis. Ya tapi wis ngene iku wis ora ngarah. Walhasil sampean kudu yakin nak iki mukjizat guling ini. Tapi apapun mukjizat Nabi Musa niku jek ibad lan mukjizat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perkarane dawuh ulama, tongkate Nabi Musa saiki mau dadi tontonan ning Turki. Teng Turki ku wong sik iso delok tongkate Musa. Iku wae sik ana sing mamang asli ta ora. Misale asli sing nganggo wis ora iso. Dadi wis entek. Itu mek mukjizat Quran. Wong kafir nganti saiki tetep neliti Quran. Nggih kathah sing barokah neliti Quran dadi masuk napa? Wong Islam kita tambah iman yang berkaitan Quran. Mane mukjizat iku apik Quran. Mergo abadi ila yaumil kiamah. Bahkan nunggoni jenengan ngantos ke akhirat. Lan disebut Allah mas'alil Quran ana fid dunya qarina fil qabri napa munisa wa ala sirati nura wa minan nari sitra wa hijab. Jadi Quran baturi kula jenengan ngantos akhir. Tapi gini wow nggih, Quran sing selain dihafalno disenengi nggih dipelajari. Mari kula bantu jenengan memahami Quran piye sebagian Quran itu bukan urusan tilawah tapi urusan tadabbur. Mana jaya Sayyidina Umar pas Kanjeng Nabi wis intakola ila rafiqil ala. Wis kabundut niku ndawuhi Kanjeng Nabi ku lucu, kabeh nabi dinyek. Nak Musa saged segara disibak terus kaum Bani Israil terus do selamat. Niku cek sepele ya Rasulullah. Piye-piye niku mun mboten kena didelok. Mun bar dari ceritane wis napa? Tapi mukjizat jenengan abadi ila yaumil qiyamah. Nak Isa iso nguripno wong mati, piye-piye jenazah iku utuh, akeh tunggale barang utuh cek urip. Tapi jenengan saged nguripno daging sing wis dikunyah-kunyah. Mergo wong Yahudi niku wonten sampel wedhus diracuni dihadiahno ning Kanjeng Nabi Muhammad. Bareng Nabi badhe dahar
ngendikani dira wau sampil wau la takulni fa inni masquma. Ya Rasulullah jenengan namun mangan kula niku mun dira. Wis wedhus, wis diketok, wis dibakar iso omong. Lah nek isar jenazah jek utuh. Dadi luwih gampang cara urip. Dadi Sayyidina Umar muji Nabi tapi Nabi liyane dikritik. Mergo diperbandingno mek mujizate Kanjeng. Dadi dene cerita kelebihannya Kanjeng Nabi. Sing repot terakhir Nabi Nuh paling sakit. Nabi Nuh itu nabi. Ndak wae 950 tahun sing iman mung 80. Gitu nggih Nabi Nuh niku fala bisafihim alfasanatin illa khamsina ama. Wis dak wae 950 tahun sing mukmin muk 80. Jenengan dakwah muk 23 tahun. Sakniki umat jenengan mun ratusan ribu. Dadi mboten bandingane jenengan ben Nabi sinten. Ngomong pokoke Nabi liyane seloro tenan loro kabeh. Iku dadi nunjukno nak sahabate Kanjeng Nabi iku setingkat nabine Bani Israil. Mulane agama iki ora usah ditunggoni nabi, cukup ditunggoni sahabat, tabiin sampai ditunggoni napa ulama. Perkarane mukjizate nabi ku ngawal ila yaumil ya. Umpama ke umat Nabi Musa repot. Golek tongkat sitok oyo-oyoan bareng mbok kuwe tetep ora mandi. Al-Qur'an tetep mandi. Semua coba ki aram lara di semacam-macam. Kados kula niku roe ilmune, nggih sing neliti ilmune. Sampeyan neliti khasiate semacam-macam. Lha iku ora roe semacam-macam. Penting ku nunggoni ila yaumil qiyamah. Bi ikhrajihim lamma tamma inna fi dzalika sa'atan dalam kon-kon ape ikhraji fir'aun tegese nanggelamno fir'aun wa qaumi la ayatan nekene dadi ayat ibrotan tegese dadi teladan liman mare wong badhe kang sause kabeh wa makana lan ora ana sapa aksaruhum aki-aki wong akeh mukminin lan mukmin kabeh bila iklan Allah ela mukmin tegese ora iman mungkin saking kaum fir'aun sapa wiru Asia. Dadi wis ro ayat ngono kaum fir'aun sing ra iman akeh sing iman mu Asia imro'atu fir'aun wis pangeran yo aneh. Wong liya kabeh ra iman tapi bojone Firaun malah apa? Iman. Wa Hizkil lan Hizkil mukminu ali Firaun. Boy maksud iki ora jenenge. Modal ora KTP ne jenenge Hizkil, bojone Firaun jenenge napa? Asia. Ana agak jeneng Asia niru bojone sinten? Firaun. Bahaya. Bojone kiai ra ditiru bojone apa? Firaun. Ana kadang bojone kiai ra kena ditiru, lumayan bojone Firaun kena ditiru perkarane. Asia iku idola, padahal bojone sinten? Firaun. Wa Hizkil lan Hizkil mukminu ali Firaun. Wa Maryam lan Maryam bintu Musa iku anake wong wedok tuwek jenenge Musa allati kang dalat kang nunjukna sapa Musa ala idham Yusuf ing atase balunge Nabi Yusuf alaihi salam. Jadi kula critani nggih, terus critane ulama-ulama ngeten nggih. Nabi Yusuf itu kan nabi sedurunge Nabi Musa jauh. Dan pemimpinnya juga Fir'aun. Perlu kamu catat pemimpin zaman Nabi Yusuf jenenge napa? Jadi Fir'aun itu nama gelar. Nama napa? Gelar. Pokoknya tiap angkatan penguasa Mesir jenenge sinten? Fir'aun. Jadi Fir'aunnya Yusuf itu beda dengan Fir'aunnya sinten? Musa. Walhasil Nabi Musa pas sampai di Tih itu bingung. Enggak bisa keluar sama sekali. Enggak bisa keluar terus Jibril dawuh Musa itu ora bakal iso ning Bani Israel ning Palestina. Posisi ning Mesir lho, posisi teng pundi? Mesir. Nabi Yusuf ora kabudute teng pundi? Mesir. Nah, Nabi Yusuf pak tiyang Palestina, tapi kan jadi raja teng pundi? Mesir. Kawin Zulaikha niku sing ayu niku sing rondo ayu niku. Nah, semacam-macam lah. Walhasil terus kabudut teng Mesir. Nabi Yusuf niku ndonga, ya Allah, saya ingin jenazah saya dimakamkan dekat bapak-bapak saya. Berarti Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Padahal Yakub, Ishak, Ibrahim pun kadung teng Hebron teng pundi? Palestina, teng Israel ya. Muni sajane cara bahasa internasional teng Israel. Tapi kan kita ndak ngaku Israel, berarti muni napa? Palestina. Ya repot kan kalau ngomong tak bulan baleni perkarane nak muni Palestina de facto iku milik Israel. Nak muni Israel kita orang ngakoni Israel. Pokoke nang kono, lan bener nggo domir pokoke nang kono. Walhasil Musa ini nabi yang junior. Akhirnya Nabi Malaikat Jibril dawuh, "Saiki ora iso metu mara Palestina sedurunge nggawa jenazah Nabi Yusuf." Mergo Nabi Yusuf iku wong sing wasiat gak kepengin disarekno teng pundi? Mesir. Lah sing roh sinten Gusti?
Sing roh iku wong wedok tuwek jenenge Namusa. Goleki ketemu. Bareng ketemu dulini ala kubri Musa. Kula niku dudono kuburane, ya kuburane sinten? Duluni ala kubri. Dulini ala kubri napa? Yusuf. Mboten. Kowe njuk apa wae tak kei, emas apa wae tak kei, sementing mbok dudono. Mboten, perjanjiannya harus jelas. Napa? Ana ma'aka fil jannah. Kompensasine kula mesti mlebu swarga bareng jenengan. Nah mboten kurang. Wah, Nabi Musa ngodak katek, gak jawab-jawab dekne rada gelo perkara. Nabi Musa kan sensitif. Akhirnya be Allah didhawuhi, "Iya nih Musa ngono kok repot." Akhirnya Nabi Musa muni, "Yo wis kaya aku ning swarga." Bojok ngawin ora ya roh pokoke. Ora ana terusane cerita iku. Akhirnya didudono fi qaribna. Dadi tenggene niku ana mustangqaul ma. Dadi delalah ning kawasan situ rodok mustangqaul ma, wae bahasa Arabe mustangqaul ma. Ana tempat sing rodok terpisah kok air iki terus digubuk ben Nabi Musa. Semua riwayat mengatakan peti jenazah itu dipikul Nabi Musa piyambak sebagai penghormatan teng Nabi Yusuf. Mulane teng Hebron niku wonten makome Nabi Yusuf, Nabi Yakub, Nabi Ishak, Nabi sinten Ibrahim. Padahal Nabi Yusuf niku pernah kuasa teng Mesir. Mergo era Nabi Musa, sausé Musa wangsul teng Palestina niku jenazah Nabi Yusuf dipindah. Lah iku mulane kiye-kiye didalil mindah jenazah iku oleh. Asal kowe gak isin. Ana isin mbah mes protol kabeh kan dalem mencama. Lan riyen ana sengketa kiai dipindah. Putu-putune semangat. Perkarane tanahe sengketa. Bareng ana kiai liya ngandani, "Iya nak jenazah mbah mutoh kowe ra isin." Lah nek wis ra utoh apa ora kira isin. Akhire putu, "Wis ra usah wae demen isin." Tapi sakjane oleh. Piye-piye ana cerita Nabi Yusuf dipindah saking pundi? Mesir. Dadi ilmu wae, tapi nak fatwane fuqaha saniki mboten angsal. Mergo mayit itu merasa sakit kayak sakitnya orang hidup. Tapi piye-piye fakta sejarah mengatakan puji Musa niku duwe kompensasi allati dalat ala idami napa Yusuf. Walhasil Nabi Yusuf niku kuburane dipindah kalian Nabi sinten Musa. Berarti menunjukno pindah kuburan niku napa angsal. Tapi angsal bukan berarti napa tuntutan utawi syariat. Ora kuburane bapak mbok pindahi. Mbok kholi dhewe-dhewe pinggir musala ora ya soal nek sing wis kadung ya. Ampun nonton mawon. Terus niki bukti nak napa pindah kuburan niku napa? Ya tentu ana syariat. Mane kula kertakoki tiyang Gus, ada kuburan pinggir jalan, kemudian kebutuhan negara jalan itu harus jadi jalan, piye hukumnya? Boleh ndak pindah kuburan? Apa boleh dibiarkan saja atau dekne ning akhirat mosok kepelindes tronton kroso? Nah cara kula nu ora usah dijawab pertanyaan ngono ora usah mbok jawab. Nak mbok jawab oleh negara kadang kurang ajar kok ora ono dalan liya kuburan-kuburan diabrak. Tapi mbok jawab ra oleh. Ya nyatane kadang mendesak tenan. Lha karo dene ngono ditakokno ora usah takon. Soale pertanyaan mergo ngeten iki pikiran kula sederhana. Kula nate didhawuhi Bapak. Wong kepengin ngukumi hak iku perkarane ora terkait. Angger terkait wis ora kepengin ngukumi, wis mesti duwe keputusan pakem. Artinya ngeten lho, misalnya yang di kuburan itu bapak kamu atau mbah kamu, kowe ora gak mempertimbangkan fikih, mesti muni ra oleh. Kowe ana mungkin oleh mergo ora mbah ora bapak. Mulane gegeman hak ngukumi wong, wis wae jenenge hukum perkarane perkara terkait kowe, angger terkait tak mriyang. Paham sih kalau maksudnya. Jadi mulane ana fasul masail iku ya oleh nggo ilmu tapi ora usah tenanan biasa. Engko nak tenanan iku mesti ke semangat mergo ngukumi wong. Ya coba kalau itu diri kita. Mulane bener itu. Ana kiai mulai te, wah ya maghrib wong jeng perapatan ora agama ta ora conom kene jen nakal-nakal. Suatu saat sepuh diputu. Niku wonten putune jenengan Gusti sepurane jenengan sing agem. Iya karepe wingi ngomong ngamuk saiki ngene. Perkarane saiki ana apa? Ana putu. Mulane wong ora oleh sok. Kowe hafal Quran gedhe wong ora ngapal Quran. Sampeyan nek anak merapal lagi krasa. Kowe sugih gedhe melarat sampeyan anak melarat. Padha kowe saiki seneng wayo mungkin ae mergo lagi di nafsu. Nek anak wedok dirabi wong. Terus krungu mantu wayo. Pokoknya berbangsa kena korban keluarga sembilan orang ngajar mantu elek. Ya semua. Melalui kearifan dirian bapak sering ada nih pulau. Wong bakas hukum semangat itu nak terkait be awal ini. Terkait awal dewi bener pangeran anggota
Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina lillahi syuhada'a bil qisti walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrab. Kowe nek wani ngukumi yo bayangno umpama sing rugi walau ala anfusikum ala maknane ngrugekno. Beranikah kamu berbuat adil ketika korban hukum itu diri Anda sendiri? Meriang wae bangsa. Wong kudu tahajud. Wong Islam ora tahajud bangkune apa? Barang mulai yang paling ora tahajud itu bojone mbek anake mulai meriang. Suatu saat dia dhewe mulai aras-arasan. Mulai mikir, "Ngopo aku wajib-wajib?" Nah, sebenarnya kok kanjeng Nabi itu anggar sunat ya. Tahajud ora wajib. Ora wajib ora usah lakoni. Nek pengen lakoni ya nglakoni iku nafilatal lak. Iku dadi bonus kanggo. Jadi Quran nang Islam wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan. Alat ikang dalat kang nunjukno sapa Musa ala idham Yusuf alaihis salam. Tapi wae njuk opah napa? Swarga. Kompensasine napa? Swarga. Wa inna rabbaka lan satune pangeran sira lagu ayaktine uti rabbuka iku al-azizu zat sing menang. Fantaku mongko nyiksa sapa wa ta'ala minal kafirin sing pira-pira kafir bi ikhraqihim kan nenggelamno kafirin maksudnya kafirin Firaun. Ar-Rahim kang welas bil mukminina kelan pira-pira mukmin. Buktine fa'an jaru mongko nyelapno sapa wa ta'ala gum ing mukminin yaiku napa Musa wa qomah minal gharaqi to minal gharqi saking tenggelam alam waswa.